pun pulak dah tentu saya buka sahaja. Jadi baru hasil pulak saking biru pulak masuk ke nol sekarang biji gagak Banyumas laras klin dulu pada semua mungkasi purwo madyo wasono ingkang sampun kelampahan wonten pagelaran mocobat minangka perangan kegiatan ambalwarso Sayyid Ambiyo dalasan Mbah Kambali ingkang angka kaping 11 malah wonten ing wulan Syukur monggo tahun 1956 monggo tahun Jawi utawi 1200 sekawan monggo tahun Hijriah utawi monggo tahun 1997 monggo tahun Soko nggih monggo tahun Soko terus sampun benten-benten monggo tahun ipun sedaya awit anugrahanipun Gusti sampun kalampahan kanthi rancak kangge mungkasi wonten ing pagelaran mocobat kali menika kasugoto puji ngastukara kanthi kidung mantra wedha ingkang badhe dipun sugoto kalian pendiringipun Bapak Amaji sumungguh kasuwun kendel sawetawis kalebet ingkang nembe nyumet rokok mungkin dalasan sanesipun saged turut dipun kendelaken sawetawis nggih matur nuwun para rawuh ingkang nggih kinurmatan katuran warung sawetawis kangge adicara warsan kidung mantra wedha kanthi menika panjenengan kersa ndendonga miturut keyakinan panjenengan piyambak-piyambak menawi ingkang ngrasuk agami Islam kula nyuwun berkahipun waosan lahum fatika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Pono kidung rumeksa ing bengi teguh hayu luputo ing loro luputo bilahi kabeh sejen setan datang burun paneluhan tan ono wani mewah penggawe ala gunane wong luput geni atemah antirto maling adoh tan ono rakme mami kunotung lupan sirno saking loro pangsamyo bali saking ngomo pangsami mirudo welas asih pandulune saking praja luput kadikapuk tibaning wesi saking wisatawa satukalak luput kayu aing lemah sangar songeng landak gawaning wong lemah miring miang pagi pone merah pakupane warak sekalir nadyan argo miang segoro alas temahan rahayu kabeh apang cari rohayu ing nideran sang widodari rinek so malaikat sakatai rosul panggati sariro tunggal ati adam utaku bagendo asis pangucap kuyo musa
napasku Nabi Isa linuwe Nabi Yakub pamirsaning bang Yusuf ing rupaku mangke Nabi Daud baratku jencole mantasek ten mami Nabi Ibrahim nyowo Idris ing rambut Kendong alih kulit bang Abu Bakar ketih daging Umar jingge Palupa kendong Usman Sungsum ingsun Fatimah linuwe Siti Aminah Bayune anggo Ayub ing usus kumangke Nabi Nuh ing jejantung Nabi Yunus ing otot mami Netra Buya Muhammad Pamruku Rasul Binayungan Adam Sarah Sampun pepak sakatai poro Nabi Dadyo Sariro Tunggal Tansa lina sotin ilang iti Saka sani lina sotin ilang Lina sotin jano kape Tansa lina sotin ilang Sakar sanirinak sotinik yang Rinak sotinik yang mokape Tansa rinak sotinik yang Diki sakar sanirinak sotinik